Jadi ndak ini? Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, seneng kamu sing tak-tapan ya. Isto Pak iki parian loh jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo yudae bayangne winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tirah. Ya Bu Gesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Gesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang. Pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Gesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Gesi. Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sindan-sindan iki bayake ganti terus. Piyayi kakung sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan iki blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Gesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwado Siwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak manten lan Mas manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rom sasi terus blenduk to. Terus blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Gesi Pak Margono masalah aku teko to. Engko Pak Dalang ning ruang tamu ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan.
anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo Yai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Yai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya. Enggak. Iki live streaming YouTube Kuntadi channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dumombo. Ya monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya kuwi. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor neno tepung gelang mongka jele nonano saibo monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Wah.
Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng Mbak. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jengleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Bayo. Saking Mbah Wo Sukorami nggih Pak leres. Nggih, Mbah Wo Sukorami ngersakaken caping gunung kalian Gerajakan Banyuwangi Lewung. Bayo. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request mekarlah. Oh kan bener mekarlah gitu. Enak tuh lagunya. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung to kowe? Munyer-munyer. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lah jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho. Lah nggih to, Pak. Leres.
Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene salah. Maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel iki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki mau perjalanan no gremis to Pak. Terus tengger niki mau kula mandheg to Jawa deres Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampean ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho Nduk kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampean kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng neng omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha. Buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Jembleng Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggut janor kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak nek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, ning apake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi Pak Margono? Pundi? Oh, malah tikudang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, Niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek ngen campur sari lek pacakmu iki kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Lah Pak? nek suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies. Ayo, wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya?
konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang? Lek neng wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tuti? Lek ora tak pengengi udele dikek edop kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tuti teko ngono. Ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa? Terus Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ana sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Akine. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine yo. Nah, iya, koek. Ayo. Mugi. Alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Orang nyambung lho, Pak. Sorry, Orang Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pakno. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? Lah ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. Paling sampeyan ngerti wisan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitok mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh, iya. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Oh, Satu kata ganteng 50. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo.
Gendeng. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya ora kok lagi, moro rampung lagi. Rampung to Pak No, Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rejekine sehat sak teruse ayam tentrem sak keluargane akeh duwite ae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas ya. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Oh iya nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Oh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Wong Iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. maratuaku. Iya. Toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, nganjuk. Kademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok kaya gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Hujan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh Pak? Bu Siti nggih Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rezekine. Allahumma Amin. ayo. Ya Bir. Ayo ya ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya.
Benane anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita cilaka. Lah niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkik jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit kok ngap-ngap ae ora. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini? Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya ampun. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak-tapan ya. Isto Pak iki parian loh jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo yudae bayangne winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Tapi to Pak akhirnya. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Waduh kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cok. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kaya mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, tiratakne. Pak, disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwe yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung.
suling ngetan bali ngulon masuk langganipun tapi
iki lho. Iya. Ngono salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah Rewel. lah ngono kuwi dilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi Nggih. Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih wis ngerti. Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandine mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu wae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya nenek dagingnya Pak, kasih coba. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Nggih Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi. Ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku ora tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mandiat Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng belam kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang main, Pak. Main piye? Menang. Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. gendeng belam biangan nyerah
Aku kon ngopo? Cuma udat-udat ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu ayo Pak. Oh iya lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya limbuke. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu Pak. Wah, ya pegel kabeh carane. Wis perang banget. Lagi iki enek limbu koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Justice no. Meliaring, ayo Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rada rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wes sik, Tang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Taman. Gak usah disaut, Nak. Ora to, ya wis tak kok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara.
Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulu Sari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Laris Sugiono, Surabaya, Suara. Oh
luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Sijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo ngene diaturake. Ya nang, ya Bir golek dhuwit. Lah, engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo.
la yo Roko Mandangkara Jaranan Turangga budaya bersama Jaranan Turangga Kuda dobel telu cerita nduk ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara ayo mung dheke paling cedhek dhewe ka omah rerakit mbacutne gelar cerita monggo tak